Lho, jenenge Slomet jrene. Slomet. Dijelasne to. Jelas apa? Ki wong tuwa to? Nggih. Ya wis maklum wong tuwa kuwi. Wong tuwa. Ibarate ya wis gampang lali. Oh lah ya, tulung kandakno lho. Sing bener sapa? Niki sanes Slomet. Lah. Niki sing cek jelas, sing jelas, sing jelas. Nuwun sewu Bu, niki wau. Lah, sing jelas. Nah, ngono. Wau. Lah. Wah, bape. Oh, maksudku lali. Jenengan alon kula krungu lho. Niki sanes Cak Slomet. Niki sing jenenge Cak Komet ya iki. Komet. Oh, Cak Komet. Malah salah meneh. Nuwun sewu niki Cak Komet sampun viral. Pengenane teng pundi-pundi ditanggap teng Bojonegoro nggih Cak Komet. Ditanggap teng daerah Kasiman nggih Cak Komet. Alhamdulillah. Kala wingi teng gene Bandar kecekel polisi nggih Cak Komet. Lho. Kala wingi nyolong pitik kecekel ya Cak Komet. Lho. Kowe wis misuwur lho, Mek. Ya, misuwur gawe resah masyarakat aku. Wong karon maling ngono wae. Ora nesu. Kowe ngerti dhewe iki pengiring saking pundi? Iki pengiringe ado lho, Mae, Mek. Kowe aja main-main. Menika iki daerah ndi pengiringe kudurah pengiring dhewe ta pengiring kado la nggih menika aja sampe kowe ngisini lho mas pengiring konti ra ngerti kok lambe kok mbok puluk rumah sakit lambe kaya terpal menika pengiring sake putih ngaku mawon lho piye ta kowe iki iki rumah sakmu kaya grebek maling lah iya aku piye kowe ora duwe unggah-ungguh sing alus sing alus sing iso ya ora gem nyontoni delok to contoni dok ingsun delok carane ya ingsun madhep pengiring sing sopan madhep mantep terus pengiringnya ditakleti solah bawa sing suka sopan perkataan yo sing sopan uluk salam riye ah. Kanggo pengiring kersane pengiring saking mriko gresik mriko ngerto ngono Bapak Ibu sedaya pengiring wah lah ngono kuwi urung ki lagi mundul wis mbok penggak ta aku meneng iki kowe meneng sik Bapak Ibu pengiring sedaya ingkang kula hormati wabarakatuh lah goblok iya ta Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kancam dhewe mbok salam. Aku iki kancamu, Met. Kowe mau wabarakatuh ngono. Wis salah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, kowe mau wabarakatuh ngono. Lah sing bener piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku kancam dhewe mbok salami terus. Kowe goblok ngeyel. Kowe iki muni yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kleru terus tak kowe iki. Dilat citromo. Jack law. Sapa ta mutah piye iki nek swara liyane kok. Salammu salah. Jack nek swara piye, Mas? Jack. Lho, gede iki lho, gede iki lho. Jack Satriwa. Suarane sok cek enake malah medeni kok kuwi. Lah iki kenapa sih? Cek 1 1 1. Iki jajar. Cek Satriwa. Pak, suarane nyuwun sewu. Kados Pak Ketua RT nek maringi sambutan. Iya, mantep tenan ya. Cak Komet seniman multi talenta serba bisa. Di samping suaranya juga bagus, betul. Ini juga pernah jadi Ketua RT. Bapak Ibu, langsung saja ini dia sambutan dari Bapak Ketua RT. Ada Bapak Komet. Maju, Met. Piye lek iki? Lho, wis sampean sambutan dalam rangka Ketua RT. Ketua RT. Ayo Ketua RT ya. Baleni Cak Dodo siarne. Bapak Ibu, ini dia kita sambut. Ada Bapak Ketua RT, Cak Komet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu dan para hadirin yang saya hormati. Sebagai Ketua RT wilayah sini. Suarane kok biasa ya, Pak? Tak tambahi eko siti ta. Saya akan menghimbau bau. Eko. Kepada Anda semua. Wah. Karena terima kasih sih. Ini sudah normal mal. Dan alhamdulillah lah. Sudah diizinkan kan. Untuk kita para cucuk. Wah. Kok malah misuwi toh? Wis tak lem. Paling orang memberi motivasi. Solusi informasi. Eko kaken. Ekonomu piye mau? Alhamdulillah. Memberi informasi iki kan ngadepi 17 Agustus. Iya, Pak. Harus dibersihkan
kerja bakti kerja bakti kowe dadi kok iso ora to jajal aku sing iku nek kowe sing ngomong aku ikune jajal kowe sambutan ora kowe sing sambutan aku ikune jajal alhamdulillah lah sekarang rang kita ta sudah diperbolehkan leh kan ikune teranjalan lha kok kesusu kok kami mimi para cucuk cuk orang nerang contoh pak sing duwe omah ki lho pak miso pak potong 50 pak miso pak iki Agustusan orang nerang cucuk masalah 17-an jajal ekone sampean ekone kula ya bapak ibu bu menghadapi hari ulang tahun proklamasi si yang ke 75 mah maka pagar-pagar Gar harus dirapikan kan paku-paku harus dibereskan kan supaya orang yang lewat pagar gar tidak gar. Sampai kecantol Pak sing duwe omah ki lho Pak komet jorok Pak potong 50 Pak Bakak lek dibeli duit lho lek we mati. Lah kowe yo ngono. Lah wong kowe yo ngono nyapot nek nek iku nek malah miso. Sing jelas awake dhewe iki bersyukur ya ana yahne patang wulan sore nek popo blas tenan kok met. Kerep apa kuwi virus pandemi iki jembri wong yo. Kerep pandemi ya pandemi. Lah yo saking ra ketok kaya demit lho. Yo bener kuwi. Reketen aku. Bangsa ra ketok sing ngrepotno wong dahne nak ketok. Lah yo seriwet liwat tak jotosin lan corona kuwi. Tenan. Corona ra ketok mbok jotosi. Gara-gara aku ya aku sudah dipercaya tanggaku lah nyapa dia sudah dipercaya utang rokok ngelumpuk kopi ratau tak bayari aku muni so nak corona berakhir aku ngono weh bebaya tapi aku gak ngerti berakhirnya kapan aku dijali membantu konco bekerja yura tenanan omonganmu kini weh penan duwe jagan ya aku blas tanggapan raulah yo blas rene pemasukan lah kowe wis tak omong wis tak kei garapan ning gone daerah salah malah nyong sarakno wong sarakno piye mok mlebok ngetokno barang iki kok ora gelem lah lha tapi kowe yo ngejar wong jenenge aku mlebu pisan ana sing dikaploki wong ta tak lho ngene iki lho kowe salah persepsi mesti salah paham salah paham piye ning pelabuhan Jakarta kowe mung mergawemu mlebokno karo ngetokno barang gajine gedhe tapi abot abote ning ndi aku wis mlebokno ngetokno barang dikaploki wong nang kono lho jere kondomu iya nek enek penumpang kapal medun iya gue ngelebokno ngetokno barang iya toh nah, penumpang medun aku ya terus tak tokno tak lu lebokno nek lu aku terus uap lo kiyo pelecehan kamu gue ngetokno apa? Barang itu apa? Ya barangku toh kuwi jenenge salah wesel. Wah, apa ora dikirim wesel lah. Salah tampa. Kuwi iki piye to met ora dunungan iki? Ya kuwi mau. Kowe nek enek barang mlebu, barang ngutokno. Lah ya nek penumpang medun, tak tokno. Lho. Akhirnya kowe diapakno? Aku dikeroyok wong. Jane aja oleh ngeroyok. Lah piye? Langsung dipacul ndasmu ae. Sik salah. Sing sing lebokno barang iki nek enek barang ke luar negeri, kowe sing lebokno. Nek enek ape di luar negeri kowe sing ngetokno, ora barang mbok dodono wong masyarakat. Oh, ora tahu dhek ora ngerti. Oh, salam sik kono. Mangki pengiring saking nyuwun sewu saking Gresik nggih, Bu. Mriko nggih normal nggih, Mponan. Mboten zona lho nggih. Soale mriki zona lho Bu, zona abang ijo kuning merah biru jingga. Kuwi zona opo? Anu sebentar lagi zonane meletus ijo. Ora meletus zona ijo. Anu tapi ya mudah-mudahan tetap sehat selalu nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Sing jelas nak teng mriko sing mboten enten mesti yang pintu-pintu ngeten iki mboten enten mriko nggih. Eh ora pintu to ora patek pintu to. Ya nyelemet ngono. Angel lho golek wong tuwa-tuwa gelem macak ngene iki. Paling batine kono ngrekam ibadrokan. Boten piyantun gresik nggih paham. Okay. Oh, menawi dereng paham kula aturi priksa, tiyang kalih menika peranipun teng mriki dados munyuk lampah. Lho lho, kok munyuk kak ngene ya. Munyuk lah nek cilil, nek aku kingkong ngono, Pak. Ini tak lambene kepleset wong kene nganggo masker kok. Nek gak nganggo masker dicopok ya cucuk lampah. Cucuk lampah. Oh, kowe gak maskeran. Aku nganggo masker. Endi? Kari ning jero. Padha wae aku maskeran mah aku. Iki gak lengkap awakmu nek gak menyumbangkan suara emas. Oh iya. Oke. Ya rugi no. Seperti biasa. Ya. Dadi apalah artinya ada Cak Komet tidak ada suara emasnya. Nah, nyuwun sewu Bapak Ibu mboten rek kula umuk mboten rek sombong. Nah, Cak Komet niki alhamdulillah wenginane juara nyanyi di Kabupaten Bojonegoro. Nah, ini lo saksi juara satu.
dari 20 peserta. Juara 1 20 peserta, yang 19 peserta bisu. Jadi Cak Komet dapat juara 1, ini luar biasa. Ini adalah prestasi yang membanggakan daerah Bojonegoro. Yo Cak yo. Iya wong liyane mung ora apa-apa. Dinikmati. Gua anggap anak terima kue karo aku ya tetep adoh to Dede. Iya yo lho. Gasal nyuwun gendange Mas. Aku mau sombong lho Mat. Gasal tegang santai aja. Komet aku mau ngene iki aku mau ngene iki kowe. Lho dibuktikan masyarakat. Dibuktikan. Piye suara Cak Komet lho. Masa aku mau nyumbang suaraku Pak. Kuwi kok aku dikros apa ngono kae jenenge aku kikir sirik aku. Eh? Aku sombong kok tidak anu ku gak oleh. Ora apa-apa nek tak edoni. Kok iso? Piye suaramu piye? Kedangane kedangane ya. Oke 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 oke. Tuh tak tuh. Tak. Lah ya dah. Oke oke. Tolong ikuti suara saya. Tarik nafas. Lepas. Asik. Supaya menghasilkan suara dan resonansi. Betul. Yang betul. Cukup indah dan pantas. Alright. Tarik nafas. Lepas. Oke. Okay. Nanti dalam hitungan ketiga Anda bisa melepaskan. Ha. Oke oke oke. Coba 1 2 3 tarik nafas. Tahan. Oke. Okay. Baik pemirsa, juga para pengiring dari Gresik yang saya hormati. Satu hadir lagu buat Anda semuanya yang ada di sini spesial bersama Rumah Irama dan juga ada Sak Dodo di sini. Lepas. Lepas. Hayo salah. Lah lah lah. Malah bubu lho, weh. Ada wong kowe mbok kon nahan aku suwi. Ayo, ikuti. Oke. Tolong diatur suasana hati juga penting. Stop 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 stop. Bon, alhamdulillah. Bon lulus. Lulus piye? Ora sesuai ngono kok. Dangke. Lah contone piye? Karek mengarahkane. Ngarah piye carane? Tonggoku butuh tukang obrak emprit, dadi iki cocok. Piye, Pak? Ora apa-apa. Angger aku mbok baturi ra masalah. Wis wong swara penake ngono kok iso malah. Iya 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 iso aku nek swaramu ya enteng to kuwi. Iso ya. Iso. Ijal. Yo. Aku tak syukuri. Ora ngono. Piye? Awake dhewe nyanyi iso penake nek kancane. Enek penyanyine. Iso. Penyanyine ndi? Iki. Lho, momo. Iki limited edition lho. Lho, kuyu. Kayane apa lho? Aku seneng no. Wah, potonganmu kaya warok. Wah. Tak celokno to. Ya celok artise nganggo swara MC no. Oh iya iya. Jack 1 2. Wah, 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 wah. Bapak Ibu semuanya berbahagia. Cok, cok. Leh, tak sok. Pak sing dhe gawe iki lho Komet miso Pak potong 50. Gak gale beli duit cah iki lho le. Eh, kaya cacili ya Pak ya. Ala sayang ganteng enak kintang kintang tak kintang kintang nak kintang kintang nak kintang kintang dan kintang kintang trit. Bisa nyanyi sayang? Bisa. Namanya siapa coba? Maliki. Oh, Maliki. Malik yo brengos ndek enak to piye? Aku tak mantau nggih. Eh, aja jangan mantau dulu nanti kamu di sini mau digiling sama mesin genset ya. Bangkok. Maliki, Maliki, besok kalau besar cita-citanya apa sayang? Aku mau jadi presiden. Waduh lah wong kowe modene ora klebu kok presiden lho kowe iki. Eh, cup-cup sayang, sabar saya. Maaf, maaf sayang. Maaf sayang ya, maaf. Jangkrik maaf sayang ya maaf. Asu. Maaf sayang. Sayang sini sayang. Tangan pertemuan apa? Mutar.
Nanti uga popo nanti kalau kamu besar pengen jadi presiden ya. Heh, jalo. Oh, kuwi mangdu kuwi. Maliki enggak boleh telat. Nanti tak belikan sosis yang tahun 2005 ya. Ayo wis jamur. Enggak apa-apa itu proteinnya tinggi. Tinggi tapi mateni. Wis expired lho, Dok. Coba nyanyi Maliki ya. Ayo tak hitungi. 1 2 17. 3 to Lele. 3. 3 iki wis umum, sing urung umum kan 17. 1 2 3. Lihat jadwalku. Do batal semua. Curhat. Ada yang baru dan ada yang lama. Sekarang aku kayak curhat ya. Mur bisa ketawa. Kacaku jadi gila. Ini dari TK kejlunguk. Lah aku mau nyanyi. Nyanyi nyelo artis lho aku ya kaya cacile kok. Jack 1 2. Baik, hadirin semuanya berbahagia. Supaya jambaran siang hari ini benar-benar bergoyang. Jambaran untung. Iki jambaran, Mas. Niki desa putih niki. Jambaran. Oh, lah iya jambaran. Jambaran leres. Eh, kowe rong tau dicipok gendruwo. Rene tak cipok. Kok iso kene jambaran kok. Ya apa sih? Supaya gendruwo siang jambaran. Supaya siang kowe ganggu ya. Ganggu ae. Supaya jambaran siang hari ini benar-benar bergoyang. Ya. Benar-benar berdendang. Tak panggil artis cantik yang berikut ini, Bro. Siapa dia kalau bukan si cantik? Yo. Sebagi. Ngapi-api. Sing nang mah gak koyo ngene, Mat. Aduh, Nos. Nang mah gegere bengkong ngono lho. Bengkong kudulmu. Timbang bojomu. Nyapa? Sikile dewa seh mlaku nyenang ngene. Nyek tak kaplok pisan. Pi bojo po kekean. Mbak Aulia. Aulia Maharani. I love you. Oh, kok nekat ini? Oh, jaring omet. Langsung di cepati berarti. Hey. Cepati no. Jom. Tang. Sing kenal kenapa nama masalah apa? Gendong. Hah? Gendong. Gendong. Nah, heh. Piye to Pak pengen iki? Ora apa-apa. Ayo. Gua contoh. Iya. Kowe ra nggih. Anu tak omet nyekeli ngono menawa nek mlorote ya to. Alah gak aku gak betan aku. Ora mlorot sapa sing tanggung jawab? Lho, sampe tanggung jawab nek aku ngrogo. Oh aku bisa, tangannya mau delapan kok oposo. Maksudnya jaga kemungkinan tanggung. Dalam sayang. Cak ngomet yang gini nih. Iya. Nyiun gendong. Met, kita jenisnya ulo marani pentong, Met. Ulo ini siapa? Aku gowo. Tali pice. Iya. Ada apa saya? Nyiun gendong. Oh nyiun gendong. Gendong. Sekarang apa bisa? Kita ya enak yang kantrok. Aku ramai lo. Ayo sayang sini. Gendong. Pak piye le Pak? Gendong ya gendong tablak. Ngene kok ono. Gendong arep apa gendong guri? Nah ngono. Sampeyan nyuwun gendong arep apa gendong guri, Nduk? Cengkrik. Heh? Cengkrik. Wah, lha kok cedak stasiun. Ora apa-apa ta aku ten. Ah piye kok e? Bondane, kowe gelem ora kok? Lah aku apa yo kuat aja. Berarti aku. Mbok paksa yo gelem nang. Waduh niki yo ngetek yo, iya, Pak. Seni. Alah rawan gendong. Kowe ora ro kok. Alah lanangan cemen. Lho kowe ya apa wani? Enggak no. Lho, lah kowe ya rawane ya padha cemene. Kalau boleh tempe namanya siapa? Tahu Kakak. Kalau boleh tahu tempe. Aku seneng tempe, kowe nek maksa aku to, Met. Gue suka tempe, Bro. Iya, iya. Kalau boleh tempe namanya siapa? Kalau boleh tahu. Aku suka tempe, Met. Kamu sih masakin kendak gue sih, Met. Tahu iki kayak uyah enak. Dipangan. Teplokno kowe. Mbak Aulia ya? Enggih. Aulia, kamu tahu enggak bedanya COVID sama kamu? Enggak tahu. Kalau COVID itu mematikan. Kalau aku? Kalau kamu menghangatkan. Bisa ora, Mbak? Bisa ora, Mbak? Aduh. Jajal. Kayak duduk, iya. COVID. Kamu kena COVID? Duh. Iya, COVID. Merayu kok kamu kena COVID, merayu kok ya aku. Contoh, beri ke rumah. Oke. Kamu tahu enggak bedanya COVID sama kamu? Tidak. Kae lo dul kok kowe. Lah iya aku bayangno kene lho. Lah kenapa bayang kowe kok? Jajal kowe piye? Kamu
Apa itu? Papa mau gak enak suaranya tapi bedek pak. Kamu kok bening? Hei Dul, percaya ngalah kene. Bola ya. Sayang, kamu ya. Tahu nggak persamaan COVID sama kamu? Nggak tahu apa. Sama-sama selalu ada di dalam hatiku, mengingatkan kau selalu. Ada sama-sama di hatiku, berarti kau kena COVID goblok. Pasti membayangkan. Membayangkan. Amin. Amin kudul mablok loh. Masa amin membayangkan. Jajak kowe. Kowe mati yo. Aku nangger kowe nyak anu po ngrayu ngene iki aku gak iso. Lanjut. Tapi bidanku kan lagu. Heeh. Paling kan nek kowe ngrayu kono, aku kan gak uman. Aku ya nyanyi. Kowe nyanyi piye? Los dol dan pi terus ne gendaan tak tunga tunga ne konangan pak cari di batok dasit sanan renek aku di batok dasit renek sanan aku rambu umani ya aku gelom ora ya separuh ya kena sama cu sehingga lo sudah punya pacar apa belum? Belum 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 kalau kamu jadi pacarku kamu mau ndak? Eh neng umai sentuh pangan nopo apa pacaran lo lagi aku tak tukar kuota meneng ya, ya, kamu mau gak jadi pacarku? Enggak gak mau? Enggak adik gak mau. Wong lanang ki menang coro, kalah rupa menang dupa. Dukono uyahi ping 7 dino 7 bengi met. Oh, kowe tak dukuno. Kok kondo sampe. Dukono kok kondo ki dene to piye iki kok omonganmu ya langsung kayak lagu. Bila kamu dimanapun. Iya lagune sampean iki. Sing ngene Pak, lho Pak. Bila kamu di sisiku. Wis ora nang. Hati rasa satu, satu hari tak bertemu. Hati rasa rindu, ku yakin ini semua perasaan cinta. Kowe meneng ngapi tak rogoh kok. Nyanyi kok ngrogoh piye to iki kok. Lah nek nunggu angel. Lho, lah nek ngatekan lho. Omah. Matang lan ra tanggap aja mulai batan. Ya suwi ra cedak vitamin sih. Heeh ya. Anu pun siap apa dereng? Sampun siap. Langsung dikasih lagu bersama Aulia Maharani ada Mega Suara. Yo senengku. 1, 2, 3 iya Mega suara iya senenganku.